Sugeng dalu. Mbah Waluya. Mbah Suhin ni. Sugeng dalu putuku bagus dhewe. Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih, sugeng dalu. Sehat pripun kabari? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Pinaringani isih iso kojah, isih genah karo jinah, isih duit cetha nang iso jumlah kula nusian. Kalih bojo kula mboten ming dhewe. Nggih. Mbah Suhin pripun kabaripun? Alhamdulillah kabar kula sae. Nggih, alhamdulillah. Kula nderek idem bojo kula. Nggih, ming sok idem kalih kula niku apa-apa niku Mbak Cangik. Lah pripun? Imploke poso niki awake ra iso gedhe. Karang tuwa iki ya cara gambas saya mimpes wis biasa. Jare nek tuwa iki anu malah saya subur. Lah kok sampean kok saya mengkeret ta sayang? Ya ndelok bojone nek bojone iki pawakan semangka ngono ya. Aku ki kurang kepiye, kurang sayang pripun? Tak kira pawakan semangka berpawakan Lombok. Lah kok pawakan Lombok? Nek semangka ki saya tua saya legi lagi Lombok ki saya tua suarane saya pedes. Nah piye rak jolke apa piye? Ya ora. Mumet e sirahku ku anggere harus mumet wae rasane sirahku. Kurangku ki apa? Saben-saben sampean ngelu mulus tak pijeti, tak keroki. Sampean ki mikir apa lho? Ora mikir apa-apa, aku dek rong di bojo ki ora tau mumet, barang di bojo ki gur mumet. Kepiye? Ndak. Dadi sampean ki bareng di bojo aku krasa mumet ngono? Heeh, gumun aku. Monggo aku ya jenak karo bojo ki ya gemati lho Mbok Cangik. Nggih. Gemati apa? Suwe ra tau kepethuk jenengan lho. Nggih. Wis gedhe sampean saiki. Lah biyen sepiro? Biyen ya isih cilik kae. Saiki wis semono. Nggih. Wis ndeyang urung. Empun. Wuh, Kalau takon ki ndeyang urung. usum to kaya Sekolah iki wis tekan ngendi? No cita-citanya gimana? Paling ora biyen jare kowe nek duwe anak arek kok dadekke dokter. Wah, anakku ki ya ditakoni gurune Pripun? arep dadi apa le? Cita-citamu pokoknya kepengin dadi jenderal kados bapak kula ngono ya Nen. Lah putumu ki apa bapakne dadi jenderal? Ya guru kepengin padha wae le kepengin dadi jenderal sepene iki ya ora dadi-dadi ya guru ngono kuwi. Ora aku tak takon bengi iki ujube apa to Pak? Lho. Kene awake dhewe genahke. Jelaske iku ndak klera-kleru. Oh. Ana sing luwih jelas, ana sing luwih kono, ana sing luwih ngerti, ana sing luwih pirsa. Sapa? Sapa ya mok jenenge lali aku. Ketoke Mbah Waji. Nah, Waji. Mbah utawa Pak kok njut jangkar. Lah mbahne wis kowe aku ngingkari Mbah Waji. Saiki diaturi tidak mriki. Kersane kok nek wedhe jelaskan ndak rapati cetha. Monggo iki dirawuhi penjenengane Bapak anggota dewan. Nggih. Bulurah karo penjenengane Bapak Kiai Abdul Rahman. Nggih. Dadi awake dhewe le matur ya kudu sing sopan. Kene iki nuwun sewu lurahe putri. Oh. Beda karo kalau mau ngendikan wonten mriki pidato nika mau. Nah iya, aku gumun kok. Pripun? Iki sing jenenge emansipasi wanita. Sama saja laki-laki. Polisi ana sing wedok, tentara ana sing wedok, bupati wedok, lurah wedok, menteri wedok, kurang siji. Apa? Tukang supit ki ora ana sing wedok. Aku Ora lah kok tukang supet ora ana sing wedok iki lho kok ndek cita-cita. Lah sirku yo kayak supit. Lah rumah sana rantek ngono apa? Apane? Lah ndek supit terus. Ngawur. Nun sewu, Pak. Jiwa, Pak Waji. Pak Waji. Monggo kulatur tindak mriko. Mriki. Anu mriki. Endi to, Pak Waji? Oh, sek ajeng mandhap lha napa meneh? Kepiye? Sek ajeng. Sek ajeng mandhap. Lah apa meneh aku ya. Oh, ora ngono. Monggo Pak Waji. Wah, lah niki Lah niki. Nggih. Salaman men ra kalah karo muntrilan. Oh, nggih. Nggih. Salaman men seket karo muntilan. Nggih. Nggih. Nyun ngapunten Pak Waji, kula sowan sak rencang menika badhe nyuwun prisa. Ujubipun dalu menika menapa nggih? Nggih, saderengipun nyuwun ngapunten mbok bilih samangke anggenipun kula ngaturaken kathah kekirangan kelebatanipun. Oh nggih. Ingkang sepisan kula kiambak nderek remen.
wontenipun pagelaran nek basa kok kaya kakumen to niki. Lagi mboten sah basa mboten napa-napa. Lah sak mriki Mboten saboso men lemes. kemen lemes. Pagelaran Jare kaku. Ringgit Watucal dalu punika Nggih. ingkang ujubipun kajatipun warga masyarakat dusun Cepagan ingkang pun pandhegani panjenenganipun Bapak Harmaji Pak Harmaji. minangka kepala dusun Cepagan ingkang badhe purna. Oh, nggih nggih nggih. Nggih. Pun ajeng pensiun. Niki cetha wonten ing wedal menika wontenipun pagelaran Ringgit Watucal menika ajanging mersatokaken warga masyarakat. Oh, ngaten. Mempersatukan masyarakat Nggih. men guyub rukun Ah, nggih. bandul ngrokok. Ibaratipun gongso gamelan menika Gongso ingkang werni-werni jenisipun namung dipun tabuh kanthi sae sesarengan wuaken suwanten ingkang kremenaken kepara ndadosaken panglipur. Oh, ngaten. Kok imbane masyarakat Dadi mriki ngoten nek niku. guyub rukun bandul ngrompol, mbuh sugih, mbuh miskin, mbuh pegawe, mbuh petani, mbuh buruh nek kabeh iki nyengkuyung bandul ngrompol kabeh Semakin iso kuat. kepenak. Nah, nggih niki lak cetha banget to niki. Nggih, cetha Nek sanget. gelaran wayang iso mersatokke masyarakat. Nggih. Ah niku sing disuwun Pak Harmaji ngoten niku. Mulane di ujung jabatan ngawontenaken pagelaran sing disengkuyung sedaya warga masyarakat kepara Bapak Kyai ugi nderek nyengkuyung kanthi pun wiwiti mujahadah kala wingi. Oh, ngaten. Menika mujudaken bilih saestu warga masyarakat Cepagan menika guyub rukun bandol krompol nyawiji satemah saged mujudaken pagelaran ingkang kados ngaten. Tepuk tangan untuk sedulur Cepagan. Oplok matur nuwun atas oplokan Bapak Ibu. Pangajabipun Nggih. reh dene di ujung jabatan Pak Harmaji diakhiri dengan kegiatan ingkang kados ngaten menika. Sesuk ki sing neruske mbok iso kaya iki. Nggih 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 nggih. Raketang pirang tahun pisan ya sing penting bersatu. Ngoten to? Nek cita-cita niku ampun kok pirang tahun pisan niku. Umpamane nek cita-cita iki setahun iki wayangan ping 4 ngoten pripun, Mbak? Ngawur. Setuju mboten, Bu? Setuju. Mboten. Mesake sing masak jare. Ora sah dimasake men wayangan dhewe. Nggih, matur nuwun mugi-mugi sansaya saen sansaya maju. Nggih. Kejaba niku mangke sak pungkuripun Pak Harmaji nggih tansah keparingan sehat mliginipun Pak Harmaji sedaya keluarga bersatu padu untuk mencapai suatu tujuan yang baik demi kemajuan pembangunan khususnya dusun Cepagan, Desa Kalurang, Kecamatan Serumbung. Amin. Dados wonten paribasan serah agawe bubrah rukun agawe santosa, Pak. Cerah agawe bubrah Rukun agawe santosa. dadi maune cerah gek bapak ibu rukun gek nglairke santosa napa piye? Menika dos pundi panjenengan mang niku bojo kula kok tansaya rada. Nek cerah gawe bubrah rukun gawe santosa iki maune do padu gek rukun gek nglairke santosa. Lah ya nek do padu ya ora iso rukun kaya ngene iki. Oh. Ingkang salajengipun nek Pak Harmaji sing disengkuyung warga masyarakat dusun Cepagan ora nanggap yang kula mboten ketemu tekek lorek. Waduh. Apa lorek, Pak? Sampeyan sih lorek ta? Tekeke lorek pun kero-kero. Pun ngoten mawon, Nggih. Bawaji nek ten dhuwur suwe-suwe niku wis ora betah. Gue nggih halian ngisor. Ah nggih kula tak alian ngisor mawon. Matur nuwun wekdalipun, monggo pun lajengaken mugi saestu dados panglipur warga masyarakat dusun Cepagan, Desa Kalurang lan sak kiwa tengenipun. Nggih, amin. Matur Ning subanget. tunggal malih Oh, betul. ten mriki niki kejaba mersatokke masyarakat ya tundum rezeki secara sosial. Oh, ngaten. Niki grup krawitan nggih dumi dhuwit karo sedulur Cepagan. Nggih. Sing dodol ya di entuk rezeki saka anane wayang niki. Nggih. Kula ten niki ya arep dundum dhuwit, mbok duwite sapa ora ero. Oh nggih, monggo. Duh. Sira tunggal lupa. kali tiga. Pun kayak anu Ora sah nginjen sampean ki. Dewe-dewe.
Wah. Matur nuwun, Pak. Pak, matur nuwun, Pak. Nggih, Pak. Kok marepe rono terus ya? Pak, matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Nggih. Matur riyen. Mriki sik. Niki lho Mbah Waluya niku matur lah ora madhep-madhep rene ngono. Kok Mbah salim riyen, Mbah. Nen? Kula dereng salim. Nih, salim nih. Dalane Salim nggih saged mawon, monggo matur nuwun Mas Wah, nggih. Gading. Pangestunipun sih. Derek nepangaken Nggih. Mbah Waji. Niki kersane pripun? ana sing kecer ora iki. Anek kula salim jenengan ana kasap-kasape padha karo nguyahi segara. Wah, Karepe mbok sange iki ya rada mijiran ning mleset. Saya malah nek gelem ngansani wah, aku gagal. Teng pundi? lelagon ngono ya. Abang ijo loro. Lah jenengan Iya, rumah Jenengan ngersake ijo. Ijo napa abang? kula niku sing mentah. Nek ijo nggih karpet niki, nek abang tutup tromos niku. Kula mboten ngerti. kok sampean kok dadi kaya ngono to Pak Waci omone mburi diri-diri apik-apik ya Pakne. Ngerti ora kon munggah wae mong. Lah ora munggah ya awake dhewe ra cekak. Munggah ya ora napa-napa lho, Mbah. Lah nggih Nggih. guyon-guyon Pak Waji nggih. Nggih. Matur nuwun ingkang sampun kersa paring pangandikan cetha-cethi Nggih. cedhak-cedhing. Nggih. Mboten wonten ingkang meleset. Sedya malih kula saparan. Oh. Muga-muga Mbah Waluya tasih Gesang. Nggih. Nggih, nek masalah Rasane nesu. Maksudnya gesang mbok ngundang mbok ora sing penting gesang. nggih pancen Nggih. nggih leser anu leres. Leres. Pak Waji ki ajeng mandhap napa kepripun jenengan? Kula tak mandhap mawon pun buyuten niki. Pun ajeng mandhap. Nggih. Dompete pun disayu wau. Empun, tenang mawon. Nggih, gek mang mandhap. Mbok sing apik ngono lho. Alon-alon Pak sikile sik. Lah biasane apa? Lah gene uloke ndase sik. Lah niki ki piye kan? Lah ya aku ki gur ngelekke. Terus putih Mas Keswan. Apa Mas Kiswan? Rasane apa iki? Oh. Kang? Pengen to jebul. Oh, gendame ora mandi. Sampeyan kudune Lagi pisan iki gendame ora mandi, lagi pisan iki. Mas. Saiki ki ora masalah gendam. Saiki ki modele gelembuk ora gendam. Mbok ya ora ngono kuwi. Wong wingi ya rawone Gunung Kidul ya digawake salak ngono kok. Lah nggawa loro wit cilik-cilik. Ngawur kowe. Kene iki nggon salah, nek gone dhewe iki nggon gaplek. Lah nggih. Oh, beda-beda kene iki. Wong jenenge kemakmurane wilayah iki dhewe-dhewe. Apa meneh jenenge Bulurah. Nggih. Bulurah ingkang Pun nggih kalau mau. Bulurah ingkang Oh, Bu, ingkang nyuwun tengah pangapunten, Bu. menika agemanipun abrit. Agemanipun kok abrit. Abang kok. Coklat. Duh, sampean wis ngantuk. Oh, iki Asmane sapa coba? Alah, kowe iki ora dong to. Bulurah asmane sapa? Kowe iki teko ket mau kok. Lah sampean ki dong ora? Di Pak Waji mau sapa ya asmane? Ngene ya takon. Pokoke Ibu sinten nun sewu? Nun? Sia. Oh, iya, yen nyuwun ngapunten SPD. Kula ngwinginge apa kula SPD ngajenge mungkin nek kirang nyuwun pangapunten nggih. Matur sembah nuwun. Karang sing jenenge lurah nek nggen kula lurah, Bu. Nek ten mriki mungkin ya lurah atau kepala desa nggih. Lurah niku nek ten desa nggen kula singkatane mboten penak ajane. Lah kok ora penak pripun? Lurah iki lah ngelu ning sirah lah anggere ning wonge wah iki nyumbang terus. Lah ya nek gone dhewe nek mriki rak mboten. Heeh, beda karo kowe karo aku. Heeh. Nggih. Mbok Cange Nggih, dalem. wonten layang mboten? Mau kathah niki kathah. Nah, diwaca riyen. Nggih, sedap. Kok sampean dilakon kok Ya, lupus. kok. Rada wajah mriko to sayang. Nah niki Le munggah kok. kiriyen amplop kiriyen. Nggih, jenengan waca. Katur dumateng pandemen ringgit wacucal ninanggung dateng sedaya warga dusun Cepagan. Kaya penyiar. Nggih. Mugi anggenipun ngawontenaken merti dusun lumampah kanthi lancar. Menapa ingkang dados panyuwunipun Allah paring ijabah. Nuwun tembang caping gunung dibawani. Nuwun Pak Harno, Mbah Lurah. Nah niki. Oh, menika saking Mbah Lurah. Nih mbok menawi niki nggih. Sami niki nggih caping gunung. Nggih.
Lagu trak ya ora ngono. Lah karepmu arep piye? Ora neng sing joget ngono lho jogetan. Oh, kertas kok kon joget. Aku ki ngerti harapanmu ki. Nggih, mangke badhe pun sendikani sedaya pamundutan lagu lelagon gegendingan ingkang samangke kanca-kanca kalan kula saged monggo mangke pun sendikani ngemuti per detik menika wonten ingkang enggal menawi dereng saged minangkani nyuwun pangapunten. Lah menika nyuwun prisa Lagu per detik ki ana sing anyar nganti jumlah lagu sak menika sampun wonten 2.000 yuta 773.000. Terus wonten kamu yang mboten saged. Lah niki para sing dikersake mung caping gunung. Nggih mboten mung, menika ingkang pun kersakaken caping gunung. Ingkang kedah nyelirani sinten Mbak Sange? Enggak. Ilang jenengan niku. Oh, ora ngono. Udah nggih. Lah kok njut. Lah niki enten amplope kok, Mbah. Nun, Enten amplope. enten amplop. Enten niki lho. Oh, nggih. Enten Nek isine mbuh. tak ndelok lho. Gur Iki delok. sing iki apa sing iki? Oh, nggih. Padha. Sami mawon iki. Iki wae. Nggih. Waduh. Kleru aku. Lah aku entuk sing mateng to, Glur. Lah kok mateng. Lah kae ijo iki mentah. Niki kepripun? Terus dikrokoti codot barang niki mboten sik ungu kok niki. Oh, mboten napa-napa. Nggih pun mboten napa-napa. Jenengan saiki suwe-suwe ya mateng ke abang. Sampean kok ora ngrusui tek cah cilik lho. Cah cilik kepiye iki? Lah iki ki manggone sapa kok jupuk ki? Iki kepiye ya nyotak balekke. Ngarek ngoten. Aku ngerti cita-citamu arep nggo tuku wedhus nggo hari kurban sesuk to. Kepiye iki balekke ora? Ya wis nek ora gelem. Ah, lagi mengap. Mau aku jeneng ngo. Batine iki ora sah ngono kok ya aku ki cok maca batine piyayi kok ya. Nyogawanen. Mah. Tanganku ki panas banget nek nggo dhuwit. Lho, demok entuk tanganku ki panas. Aku ki nyekel tahu kuwi langsung mateng. Saking panase tanganku ki. Lah keneng apa? Ora keneng-keneng. Ya dehem sik. Saben bengi. Nek biyen Lah kok nganggo ndek biyen? saiki yo tulung sasi pisan wis ora mesti. Sampean kok dadi bojoku ambine gur nyingkur wae. Wah, kowe duwe bojo niku cerewete ora ilok-ilok, galake ora ilok-ilok, bulurah. Lah matur ki sing apik. Nyonto ki bulurah. Piyayine anteng bekti karo piyayi kakung. Apa aku ki iso kurang? ngomong putra wayah. Lah kowe iki wong wedok dadi bojoku wis ora anak-anak, galake ora ilok-ilok, cerewete pol pelit. Ilang-ilangke senengane. Oh wingi sampean wingi dolan-dolan ya tak sangoni pirang-pirang kok iso-isone lho. Dolan sangoni apa piknik ning Jakarta kancane udah sangu 3 juta aku cekeli 200 karo ditempelangke sego. Lah wis tak sangoke sego to. Kowe pesen drindil iki gur cekel-cekel no. Iya aku. Tekan Jakarta kancane jajan ya duit gur tak cekel wae. Tekan ngomah ki duit utuh tak kantrongi lho. Aku turu ki sida dirogoh. Ya tak sampluk iki gur cekel-cekel aku ya ngono genteng kok. Lah rumasan aku ki golek ya apa? Lah ya ngrogoh nggon sakire ya tak sampluk iki gur cekel-cekel aku ngono genteng. Le harapanmu ki lho. Wong wis tuwa ki lho mbok ya sing rukun. Alah tuwa ya men. Tuwa arep nom gampang takon wahyu ki lho. Carane piye? Lomotan kencur. Heh? Lomotan kencur. Dadi nom. Iya angger mlaku masih bau kencur ki sik enom kok ngayal kowe iki. Nyang. Kang Sen riyen, Mbak. Kagol aku. Lah ya Ah, balik. kagol wis mau mesti. Wis emoh aku. Oh, Ayo. wong wedok iki senengane kagolan. Lah, Ora nggih. ngono kuwi. Angger kagol njego geger. Mbok ya sing biasane rono rasa nyedak-nyedak tuwa kok. Nanti kaya Lho ngoten niku lho Bu Lurah, kudune iki nek tuwa ngene iki digemateni ora kok malah disia-sia. Walah, kowe iki ya kurang gemati biyen dhek agek isih enom manten anyar aku mangan gabres oleh nutuli nganggo tisu. Mas mbok ya dilebokke. Bareng wis tuwa iki mangan gabres lek ngelokke cangkem ambane suntuk. Mboten Ding Bu, ampun percaya. Oh, rumah sak ngopo tak dulang ngono kok. Dek enom biyen mesrane pol bareng wis tuwa suaramu atos.
Ora lebihan sing kok kangeni aku ki apane? Aku ketok apa to sayang? Alah, sayang apa? Sayang tak alem le jangan bayem segere ra ilok gur dialem pisan wae ambetine diantem bayem lho ya. Abuh wong lanang lu mana? Lah wong blonjo ambetine 10.000 kok njaluk lawu iwak. Ya carane ngecake iki. Carane pripun? Nang pasar kae iki nggawa anduk to engko nek nang lengoke anduke cemplungke plung ngono kae engko diperes sak drigen ki ora bayar kowe kok ngayal duit utuh. Nya, iki kok piye to? Pidul lho iki pisan. Biasane Mbah Walu yo sampean kaya ngene mergo sampean rak nonton Bu Prastiwi to. Saiki keton cantik ngono to. Ket biyen nek Bu Prastiwi iki cantik katimbang kowe iki. Ayu Bu Prastiwi. Ah terus piye arek ngepek iki apa piye? Ya geduk aku lek mau aneh. Heh? Wis ora aku wis padha tuwane. Ora ketok. Kayo. Sampeyan mau meneng to, mbek 1000. Nek tak tutup iki. Nyawa. ngenjang ngagem linggis. Non? Ngagem linggis le nutupi. Lho kowe kan nganggo linggis kuwi. Gelem ra? Aja kasar-kasar kok linggis mbok pacul ngono. Monggo Mas. Matur sing sae. Yen ngapunten. Oh, malah mengidak ngene wis jleng ngono. Yen mawajeng amung karo jana kuning persis kayak barang ledek. Jokete sampean mau kendake cocok banget lho. Ledek munyuk ngono Mas. Heeh. Ning yo tenan lho. Aja dolanan wong gerang le. Ora dolanan sampean mbok meneng wae rasane manut kendhange wae apik kok. Iku kok wani dolanan aku to. Mbokmu gedhe ora tau dolanan aku lho kok lemah. Lah wis ora apik. Ngomong jiwet ki lho. bokonge tak jiwit kok kerosak ngono kuwi. Lah iki ki nang benike kok. Kaya nang klarase. Dinteni sik no. Wah, tak enteni nganti surup ora teko-teko kok. Selak ra sabar. Oh, sik to, aja kesusu. Sing apik wae. Kon ngenteni iki selak ra sabar. Ngenteni anu Pripun? bojo kula lu pancen ngoten niku. Lah pripun, Mbah? Senengane aja kemelek-melek. Heh? Napa? Kok aja kemelek-melek. Kemelek-melek iki. Apa? Melek ki apa? Susu. Nah, aja kesusu. Aja kemelek-melek. Pacita. Sarani. Jana.
Men bau nguwit kowe kok. Ora gak kertak-kertek iki lho. Tak kertak-kertek tak kira panggunge terane balung. Panas. Udan. Ayo datang ayang ngajak sesu. Ora kok loro. Bocah iki kupinge ning becake. Iki sapa? Ayo. Ya wis. Nek sampean Ya jeparian riyen apa mboten niki? Parian. mau kon tekek lorek lho sampean iki kok. Engko parian sik. Nane nano. Nggih saking sinden-sinden riyen. Sinden-sinden Nggih. mangga. Nane nano, nanane nano. Sing pojok mriko riyen. Wis ki pojok Nggih. iki. Oke. Mangga, Bu. Monggo sing dhisik dhewe Bu Prastiwi liyane do ngarang sik dinai kesempatan. Monggo. Nganggo HP ya kena, nulis ya kena, monggo. Dagelane. Wis, dagelane. Genah. Andane kok ngayal. Ora katokan. Kandhane lho tak elekke lho mau. Ya omong sing ngomong sapa nek ora percaya meneng wae. Arep ngomong kuwi. Entujuh Gak wis gak dibuka. Terus. Wis gak dibuka kok malah. Lha ngarani kok dagelane ora katrokan. Lah iya wong nganggo jarik ya. Padha kejaran. Iya. Kowe iki ora parian go nolokke ora katrokan. Ngene nano. Mugi tansah guyub wargane warga Cepagan. Amin. Amin ya rabbal Arep alamin. ora katokan ki sing penting guyub. Ya yo kowe aku Ayo. gek suhin saiki aku genah katokan. Suhin. Ngombe es degan enak Gerne iki. seger rasane. Mugi warga Cepagan lancar rezekine. Amin. Amin. Ayo iki mau ngombe es degan gek kowe ngombe dawet apa nduk. Aku klekaran Nah kuwi. Malah neng pinggir sumur. Waduh. bahaya ini. Mugi warga Cepagan tansah makmur. Amin. Kowe nek kepengin makmur klekarono. Lagi mau parian kok. Oh iya. Mangga. Kesamplok walang Guru kidul iki. Iki nyindir. sangit ambune. Oh, sangit ambune walang sangit. Mugi sedaya warga Cepagan Kaliurang Srumbung Magelang Iki genah rata nek iki. Men tak karepe. mugi sedaya paringi sehat panjang umur bagas waras Murah rezeki. subur makmur. Kowe iki kon parikan ora kon ndonga. Lah iki dongake kaya Lah yo nek cendrak wae lek kedawan kok malah dadak. Mugi sedaya kabul dongane. Amin. Alhamdulillah. Dan kaya maca koran. Yeah. Ayo, Nduk. Iki sapa iki jenenge? Heh? Dek sapa? Ayo mudim. Oh, Ciplu, Dek Ciplu. Ciplu. Celengan. Selengan, Celengan. Cacahe telu. Cacahe telu. Mugi sedaya warga Cepagan sehat selalu. Amin. Aku ki sering kepethuk karo iki ning jenenge iki cok lali ora Lah iya. ngono. Oh, lah nggih to, Mbah. Cimpluk, cintuk. Cek sapa? Cimut. Ciwuk.
Cimuk. Nah, ketoke nek ciwuk ki cilik. Ya ta. Nek iki jenggunuk sakmene. Wah, ora usah muni ngono to. Lah ya tenan lho. Ya cilik ya men gedhe ya men. Gedhe cilik lemu kuruke ora apa-apa wong sing kanggo ya mung sethithik. Masa kegerak milih sethithik ya kabeh kok. Lah nek jupuk wedang kok dirangkul gelase ora rek wis sithithik. Lho itu. Dadi karepe Mbak Walu ae kanca-kanca ngerti. Tuku ketan Wong semene iki sing di dhuwit gur iki. Sing di dhuwit gerigi. Iya. karo tuku sukun. Wah, komplit. Mugi warga Jempagan tansah guya rukun. Amin. Ayo. Induk. Aku numpak jaran. Numpak Jan. jaran, Mbah. Iya. Andekne aku wingi arek numpak ora entuk. Kowe ngawur jaran Iki- kepang lu numpak kualik. Monggo. Etae. Jaran kepang kualik pripun? Lah cetok ndrase iki kudune ngarep kok basa buri. Melu jati lan jaran kepang wis bodol nekat wae. Bare tekan omah gur aku sing digawean. Lah rep sapa? Aku ora njaluk tulung tanggane ya ora entuk. Jaran kepang mongko kepange gua iku andel-andel bodol tok tumpaki entek-entane. Tulisipun turut kene iki. Ayo jaran kepang. Iki mau. Aku numpak jaran. Oh iya. Karo kancaku. Oh bocengan. kancane. Bocengan. Iya. Mugi dusun Jempagan. Jempagan tentrem rahayu. Amin. Numpak jaran kowe numpak apa nduk sak sae lah monggo. Ngatang-ngatang Ning ora ngatung. Ngatung ki njaluk lho, Lek. Iya. Ning utek iki. Ngapa kok ngatung? Lho, tangane mesti ngene iki. Yo wis. Aku ora arep nglerokke ya aja kuwatir. Ayo, Nduk. ngatang-ngatang Oh, pindul ngatang-ngatang. Monggo. neng tengah lapangan. Oh, ya iso digulke. Niku bar bal-balan kok, Mbak. Iya. Warga Cepagan Kaliurang Srumbung Magelang. Mugi tansah kebak kamulyan. Amin. Mana sudan Nantur tegan. Wong tegan kuwi tandur ya bosok. Tekan kok tidak. Oh, wis ora sida aku. Ajene parian iki nggon sanggon. Tegan kok ditandur ya bosok. Mbok ya sing logika lho. Lah contone piye? Ya nandur ya tak takoni nandur apa nandur gedang ya bosok. Nandur jeruk ya bosok. Lah piye? Apa meneh degan kok tok tandur. Apa ya umur, umur. Sampean wis sing apik. Ora duwe sing apik. Nantur tekan ra entuk. Nantur gedang. Kuwi Bosok kuwi ya. Nandur ki nandur wit gedang aja nandur gedang. Lah jare lah kene sampean ngopo Kang nandur gedang ngono? Ora nandur gedang aku. Mah aku ora iso. Lah iso? Ora. Wis rajal. Sarana. Karang buluran kula niku duwe bojo padha tuwane iki mengkur ora apa-apa gur tak kon ngukur geger. Wong nek wong tuwa ki ngukur geger ora geduk, tulung mbokmu geger gitu katut tulung. Gur ngono ki awan-awan. Ku ya awan-awan. Oh biasane bengi kok awan lho. Wae lah ra selo. Awan-awan. Gah aku pokoke. Nyunggi asbes. Napa ngedan Lah iki? meneh yo
Mugi warga Cempagan ya sing guru ya sing buruh ya sing karyawan ya Lurah Pak Dukuh Pak RT kabeh wae pokoke sukses lho. Amin. Amin. Panas Panasudan. Oh, dan panas. Aling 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 aling. Sapeng. Kun. Kowe sing duwe. Lah kok aku Kowe. kok sing duwe? Ya wis to, dadak penggenake lho. Gunung. Ngopo kok ndak dilapi? Wah, wong arep mangan piringe dilapi karo ngomong lambe dilapi ya ora apa-apa. Ya. Kilat-kilit kaula. Mangan roti ora keturutan, tuku klepon diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendhok kala jengking. Ngono kuwi rak nasibku dhewe. Ala syukur. Ana sing njaluk tekek lorek. Tekek lorek mboten, Bu? Oh, nggih. Nun sewu Bu Lurah menawa namung nyendikani dawuh. Nggih. Engko ndak ya geli. Gelo. Kok geli. Aduh, apa jeneng ning wis men ora ngomong. Tekek lorek ndase ireng. Arep wis tuwek. Isih iso ngarep. Mempeng jaremu. Karet mempeng. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang santa rawuh wonten dalu menika. Monggo dulur sareng sami ndedonga mugi pinaringan kalih sambekal. Nuwun sewu para ibu ingkang taksih dalu mongko taksih wungu weling gotong royong kudu mesem guyu yen kepengin Cempagan desane cepet mati. Nuwun sewu rawuhipun Bu Lurah lengarahke rakyat lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah. Contoh lurah kene desane Kemaripan. Nuwun sewu Bapak Kiai esok awan sore rajin mulah ngaji le maca zikir kuat nutuk nganti sewengi. Monggo karo isih mikir kepiye sesuk nasibe santri. Nuwun sewu wonten rawuh anggota dewan tangine kudu esuk ora kena tangi awan. Gek sarapan siram budal jujuk gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan. Nuwun sewu katur Bapak Dukuh pancene esuk wingi ra kangelan gawe lawuh. Wong wis ditonjok kono kene nggone wong ewuh. Ning jam 5 sore mumet le golek butuh. Saya abot ngono pancen sing dadi RT kudu iso nantremke kabeh lingkungane. Kudu manut apa dawuhe lak dukuhe. Mongko RT tenan rong karuan pira bayarane. Nuwun sewu Bapak
sing ngagem kopiah lenggah jumeneng tak sawang ketoke sanesaya gagah karo kanca dulur basane mesti ramah tamah tak dongake ayem tentrem kebak barokah ibu ngagem jilbab warnane coklat sing ngagem jilbab kudune lak rajin salat piyayine meneng ora seneng berkhianat urip ayem tentrem mergo kebakane emas abot meneh sing nganggo jilbab lak kuning piyayine saben dina tak suwun kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing adiku tu sareh sabar ora kena muring-muring ana meneh jilbab kok warnane putih busana musim berlambang suci nek aurat yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alami dasar ayu ditambah beriman sopan santun basane mesti mapan iso bedakno endi sing halal karo sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an ning atiku kadang rumangsa heran nek nonton cah wadon kono kabeh nganggo pakaian rupa ayu awak putih kok ora diemat ngalor kidul kulon ketok rupa ayu nggo pameran ora nglarang wong wedok aksi tulung kabeh yuk deng ati-ati kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi nek bojoku angel tak kandhani nyandang nganggo model bocah saiki neng pawon nganggo celana kok mini bareng celanane suwek mulat-mulat geni Hop kepiye apa ya kok kathokku suwek iki contoh nganggo ki sing apik meneh ora ditiru wong-wong sing ora bener aja ngundang hal-hal sing negatif sing bener nganggo ki sing rapet dadi sing rapet lah sampean wingi ora ngelekke aku wis tak elekke saiki nyandang nganggo ya kaya ngene to mbok sange nek ngene iki rak luwes to bojoku nyandang Jawa kabeh ngene iki apik kabeh iki nyandang Jawa nun sewu niki ya ana tegese mbok sange ngaten niki tegese napa wis saka ngisor nganti tekan dhuwur ya ana tegese kabeh upamane saka nggon ngendi iki ngono care ra jenenge suku biasane ngono dulur ming digawe mlaku-mlaku paling penak nganggo sandal apa sepatu ra kuwatir ngidak belik utawa kesandung watu weteng iki kramane padharan biasane ngono dulur dinggo wadah panganan nek kuwareken rasane sing slegrak ora karo nek dong kowe luwih telo mentah mesti doyan sembrono ya ora mungkin to ya dodo iki dodone niki lek walah kene wis cukup bare masuk dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isih dipageri balung ayo dijaga supaya napase landung nek nganti lara angel didul saiki cobi gender mulai mau masuk ke halaman gamelan iki saya tak rampung iki mentekan dhuwur Awas. Iya ya. Tangan iki kramane asta, cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, kene sing kiwa nggo ngopo-ngopo kena. Contone nggo ngapa? Nganggo kukur-kukur nek. Ya ora. Pripun mbok cengak? Anu mbok cange. Cange mbok cengak. Nggih. Gamelan. Gamelan. Oke. Gender iki saniki. Dosen kaya ramane biyen ngetes aku. Iki masalah. Lah sampean aja rumangsa pinter. Ora. Gender ya. Nggih. Iki mono jenenge gender dipasang bumbung dijejer-jejer. Sing nabuh meneng ora seneng pamer tabuhe ming cendhek ning pucuke jeber. Napa leres Pak Bambang? Nah, betul. Asmane Bambang iki. Pak Prapto.
Prapta ki apa? Prapta ki Teka. heeh. Lah iki ya teko rene kok jenenge Prapta kok. Iki mono jenenge slentrem nek ditabuh unine mung kalem sing nabuh meneng ra kakean gunem tabuhe rada dawa pucuke sak gegem. Napa leres Pak Edi? Nggih. Kok Edi sapa to? Lah sapa iki? Surip. Sembrono. Rebab sakniki rebab, Mbah. Nah, Rebab. Rebab. wah lagi rada angel. Ngati-ati kudu sing apik. Sing nyekel rebab iki, oh iki Yama Dipati iki. Iki ngono jenenge rebab. Lemune mergo ana sebab. Nggih. Ora mung cukup nganggo abab sing nabuh kudu tanggung jawab. Nggih rebab. Iki jenenge Mas Kiswan. Nggih. Kis itu cium membantu sekali dadi mbiyen duwe Ciuman pertama. Ciuman pertama. Mas Kiswan. Kene dicium sapa? Hah? Antara ada sinden ki sapa pian? Lah ya jelas. Ngandine cipluk. Anu Cipluk. Nggih menika Nggih. Mas Kiswan. Pundi meleh Pak Siter. Menika Mas Kiswan. Mas Nggih, Kiswan. Kiswan. Niki nggih dalang. Sikis. Nggih, niki sikit. Kis. Niki dalang nek dalang suwengi ra meneng. Niki Nggih. Nggih. Lah ya nek dalang kira meneng. Wah, wis tau nganggo antarja ambles tok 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 tok. Ora iso ambles no, telatar. Lucu lagi nek dalang. Aku wis nderek. Itu ya betah nganti tekan jam 12:30 ya. Nggih mboten dalang jos Mas Kiswan iki kabeh dalang. Nggih. Nah. Sing iki? Iki Mas Wahyu iki ya dalang. Iki dalang. Ning iki dalang Mas Gading Pawukir Sena Saputra. Iki pancen putrane Ki Sena Nugroho Swardi. Asmane apik-apik. Iso mbonceng wit biyen nganti tekan saiki nganti diparingi sawab nganti saiki awake dhewe iso katimbalan bareng karo penjane Mas Gading. Matur sembah nuwun Mas Gading. Sindene ya iki pokoke sound systeme terus kae sing tukang injen ya kae. Tukang apa? Tukang apa? Tukang Syuting kok nginjen iki lho. Lah nek syuting apa ora diinjen ngene ya ora apik ya diinjen. Lha niki jenenge iki ya ora kok tukang nginjen. Ya ora ngono. Mula eling dulur marang pangeran, eling ana nyawa kabeh iku mung gaduhan. Bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat, iku kabeh mung sampiran. Kudu eling, mulane ora sah umuk nek pas bandane numpuk. Ora sah kemaki nek dojo rejeki. Ora sah ndangak nek pas sake kebak. Ngopi sing apa to ning alam donya sing dumukke apa? Awake dhewe iki mung sadrema. Sadrema nglakoni. Ngono. Lah kene ya pinter men ngomong. Aku nek ngomong iso ning nglakoni angel. Antekno poso wingi. Ning ya disyukuri Pak Ne selama bulan puasa. Lah nggih, tadi rewangi ngalor ngidul. Aku wingi iki tenan lho. Apa? Pas ning nggone sampean poso-poso wingi. Heeh. Tak tinggal sedilit wae lho. Tinggal ning ndi? Karepku ki rak ngene. Nek jenenge suami ki ya kudu neng omah nek upamane aku pas lunga kerja. Lah ya terus Lagi tak tinggal lunga sedilit. tinggal ning ndi? Lunga ngidul lah aku wingi kok sampean wis ora ning ki lunga nang ndi? Lah kowe iki kok ya lunga ngidul mune nek lunga ngalor aku kira lunga. Lah gandeng ngidul ya lunga aku. Lah nek aku nyambut gawe ki ngidul lho. Oh lah rak ngono. Mbok Sanyik, Nggih. diteruske caping gunung nggih. Nggih. Nggih, usale nganti gara-gara dagelane diwet-wet. Nggih, monggo. Oke. Nadyan wadon sarata
Joget kok sikile pentalitan lho. Ngapa? Ora apa-apa mbokmu lho kok keremen mbok yo men. Wong pentalitan gila-gila. Iki lho trocokmu iki lho ngenenge mripatku. Nganti kaya apik-apik o. Trocok ya apa? Sikil. Oh, tracak. Trocoki manuk. Mula kowe muni trocokne tratap ngono aku. Lah ngapa? Sekar bisa Abur. Gunung desa dadi raja dene ora elang gone padha Sampun sendikane. Sampun sendikane panjenenganipun Sampun Bapak matur. Lurah. Nun sewu Bapak anggota dewan napa badhe ngersakaken lelagon menapa? Oh sampun nggih. Oh, Mbok beli menika. badhe kaping kalih mboten. Bu Lurah ngersakaken lelagon mboten? Oh sampun. Njajal setunggal kanan Bapak anggota dewan nggih mboten. Bapak Ibu monggo menawi badhe ngersakaken lelagon. Carane piye? Saranipun namung gampil monggo. Nggih. Namung nyerat kemawon. Lajeng pun lebetaken dhateng amplop. Wonten artanipun langkung sae, kene mboten cetha kirang sae. Nggih monggo. Menika namung guyon kemawon. Guyon ki ya tenanan. Tesih kathah niki, Mbah. Nggih kathah pun Nah. waos mungkin ndak malah kentekan anu monggo. Monggo pun waos. Saking Pak Muji Harsono. Kemiri Kebo Giri Kerto Turi. Nggih. Nuwun kembang rawe dipun bawani gedruke. Nggih. Ingkang nembang Mbak Agnes. Oh nggih. Terus kutut manggung saking ingkang nembang ingkang Mbak Ayu Purwolestari. Nggih. Terus neh diwaca neh sisan dirampungke. Saking Ketua Persada Dusun Jepagan. Salam kagem sedaya anggota Persada. Semoga selalu kompak kagem
sedaya masyarakatipun mugi tansah guyub rukun. Amin. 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 Salam niku nggih. Nggih. Kembang Rawe, Nggih, kembang lari loro. Linmas Desa Kaliurang. Oh, Nggih. nggih saking Limas. Mula pas Niki banget. wau saking kula Pak Harjo. Pundi kula Mugi wacana? katur dumat. Pundi kula wacana? Nganti kaya iso. Lah tulisane munggah medhun orang. Lah kacamata ya cetha ta. Nggih, saking kula Pak Harjo mugi katur dumateng. Dumateng sinten, Mbah? Tulisane turut tengah barang. Lah iya nama cetha. Sugeng rawuhipun menika wonten gending pangkur tulung dipun kumandangaken menawi kepareng dipun jenglengaken mugi dadosna panglipur kan sampai sampun menika pangkur samping niki masalahipun nggih menika sampun dipun kinangani sedaya pamundutan mbok beli badhe ngersakaken malih sumangga nawala saged kemawon syukur muringan kangen Gusti nggih moga agung Ketoke ora ana kuwi mau ki. lha iki tenang niki nggih wonten arta 700 monggo menika kangge Mbah Waluyo Lah endi? kilo tulisane 700 kagem Mbah Waluyo. nggih Ha iki ngene ngene. apa Kayak no dalange wae ding. Oh. lha iki sing cilik ora tak waca Endi? ora sah lho nggih aku nggih mboten napa-napa mangke badhe pun sendikani saya pamundut Pamundhut. Nggih, niki tesih. Enten setunggal mulai. apa Lagu Perahu Layar dari pecinta seni wayang jauh dari pulau seberang, Bapak Agus Wakijo Miarto dari Sintang, Kalimantan Barat, mengucapkan selamat bersih desa untuk semua saudaraku di Cepagan. Semoga Cepagan selalu aman, tentram, sejahtera. Aduh, amin semuanya. Amin. Amin. amin nggih pun Dari mantan guru yang bertugas di Sintang, Kalimantan Barat yang sedang menghadiri wisuda anaknya di Amikom, Yogyakarta. oh dari mantan guru yang Nggih. hadiri anaknya baru wisuda Iya. nggih monggo sik pundi Nah niku senti-sentikane tesih malih. Tesih mboten? tesih mboten Sampun. Oh sampun. nek kelas kula nulis malih monggo Monggo menapa ingkang sinten niki badhe pun anu kembang rawe napa ajeng napa re Mbak Rawe. Mbak Rawe sinten sik nyendikani Mbak Agnes Nggih, Mbak Agnes. nika pamundutan saking biyanipun para-para ingkang lenggah Mbak Agnes kersanipun nyaosi menapa menelagon Mbang Rawe monggo kula aturi jumeneng anu Jumeneng, monggo Jumeneng. Mbak Agnes monggo Mbang Rawe jumeneng oh cuplak cupak Ana bocah kok le mulus. Sugeng dalu, Nduk. Mbah Waluyo. iya Nduk Cahyu Mriki ta kula kangen lho. Mandan aku Kok ki- saya ireng ta? lah kadang ngopo to hin kono mbok aja iki karo Dah. Jing bojo kok senengane kok Cedhaki. aja ngono to iki kok Kayane ora di Ora dikapa-kapake kok, Cut. timbangane ku dadak joroke Sugeng dalu Mak Limbo Mak Cange. kene tengah nduk ora jero Padake nang kali wae lho. Iki putumu wis semene gedene. oh alah kandhane kok ora ngira babar pisan biyen dek cilik ki ampun dina lek ngwedusi atene pol aku ki saiki kok blas ora gelem tak Nggih, ngenjang kentangan kula nggih Mbah sik ngedusi. ora aku arep nyemplung kali ora usah tak dusi
Lah ya kan aku berbakti ngono lho karo wong tuwa, mbiyen aku ditusi sesuk ya tak tusi genti. Mendem jero mikul dhuwur ngono kae lho paribasane. Ora usah dipendem jero-jero. Mikul rasa dhuwur-dhuwur ndak kesondol empyak. Oke, kene Nduk Cahayu. Biyen isih cilik saiki wis kena nggo klethrik-klethrik. Kene. Lah kok padake kerupuk to? Wah, kerupuk kau niki lek nyandrati ya angel. Monggo. Hah? Ora kok sampeyan makmuk apa-apa dicekel ki pamrihmu ngapa? Lah nggih mboten apa kalih putune kok ya. Apa ngene iki? Putu. Putu. Ora apa-apa. Ngelus-ngelus barang ngene iki ya ora apa-apa ya, Mbak. Aku ki nok sak suwene dadi bojone Mbah Mulanang demok rong tau. Lah kok karo iki kok apa-apa kok nyuk karepmu ku piye? Seprana sprene niku mboten tau didemok. Aku wis tau demoki mlosoh. Padake geni yo. Kaya knalpot. Bojo iki glugut tok dadi wis burbuatelan. Lah wis balas kok ya. Nduk Cahayu, guyon kabeh wae, sing penting waras ya Nduk ya. Sesuk ora usah bali neng ngono ning ngene simbah wae. Nyeleh. Oh, nginep ngoten. Mbahmu wedok arep lunga gek kowe ngancan wae. Oh, nggih. Dhewe nggih jenengan. Kowe takon lunga patang-patang taun ora usah mulih kok. Aja gelem gugu aku. Wingi tau mupu bocah wis remaja, aja jenenge turu kowe kok di karepmu ki kepiye? Dirit-dirit mbok ungake kepiye? Sampeyan kok ora tega apa piye? Kemati karo sing jenenge anak ya ngono kuwi kok ana cetha cokot nyamuk tak goblek nganggo bendru. Agak gegremisan. Wira kur nyamuk. Duh. Kademen po nak. Nggih, niki pripun, Mbah? Kembang rawe minangkani pamundutan. Kula ugi wonten titipan saking menika Pak Oka Wibowo dari Belanda. Dari Belanda. Lah nikah kan di streaming. Oh, Jadi iya. sampai luar mancanegara niku mriksani ngoten lho. Ngantek jaban negara, Nduk, kabeh iso mirsani sak alam donya. Sing ora nonton iki gue ngerti ora sing ora nonton negara. Iran karo Israel ku ora nonton. Lah do perang saiki. Nggih, nyuwun lelagon rengu, mbok menawi samangke saged dipun minangkani. Salam ugi kagem Bapak Sobat Ngebiar yang selalu setia menemani warga laras kalian Mas Gading menika Bapak Heri dari Bali, Bu Dewi saking Madiun. Heeh. Pokoke sami mirsani lewat nggih niki dugi pundi-pundi pokoke sedaya pamiarsa menika. Nggih, mbok menawi minangkani ingkang pamundutan wonten mriki rumiyin nggih. Kowe arep salam-salam sing Surabaya, apa Jakarta, apa Cilacap, apa Semarang, apa Solo. Kowe salam-salam oh. Sampean sik wae. Oh iya. Salam yang di Jakarta ya Mas Edi, Mas Teguh, Mas Kuat dan Mas Yanto. Saking Bogor, Mbak. Mas Iwan, Mas Pri, Mas Heru dan Mas Atang. Di sapa? Aku ki ngapake maksud ya ora sing jenenge sing padha. Oh nggih, ingkang saking Semarang sugeng dalu ugi Gunung Kidul sedaya kemawon. Nggih. Sekawungan sareng-sareng. Amin. Monggo. Pun kek ngoten mawon, kek jirang kembang rawe. Dipun langsung ya.
wiwitane wong seneng nunggal sebale senangan nunggal sebale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekal tangane Wah, pokoke jantenane Agnes ngadeg kembang rawe. Wah, pripun? Rontok kabeh. Ora kepiye-kepiye. Kembangi lho. Ora. Iya. Iya, Nduk, Cahyu matur sembah nuwun. Mugi dados panglipur sawetawis sinami kegujengan namung supados regeng swasana, supeket kegadangan boten teges ngicalaken ras pakur mawon. Mbok Sange.
taksih menapa ingkang kedah pun pinangkani yang wancinipun monggo. Sik, kedap. Nggih. Wangkur iki Mangke nai pantesipun mangke nggih mangke nek pantese sakniki ya sakniki wong panjenengan sik mantes monggo. Sik pripun? niki tasih enten perahu layar. Oh, perahu layar. Nggih. Nggih. Perahu layar. Nun? So santai. Kok nggih niki ajeng santai. Monggo. Monggo Pak. Pak Ati. Napa perahu layar sinten sik? Yo napa? Monggo sinten? Kur mawon. Oh, kur. Nggih. Sinten? Sedaya napa nyalong? Wah, Sedaya. iki malah komandan ngisor sing sedaya. Nggih. Monggo. Setunggal kalih 3 sekawan. Gangsal 6 7 8 9. Sedaya jumeneng supados perahu layar lendayung men cepet tekan pinggir. Monggo. Anggere 9 rak cepet. Grubyuk. 10 kowe. Monggo. Iya, Kowe. Arisane nyeket kok nyatus. Ini jan kaya PKK arisan. Mbah Waluya. Dalem Disiapke riyen barisane. nggih. Pasukane iki akeh lho iki. Siaga kyo. Apa kuwi? Siap gerak. Oh. Pasukin. Pasukan kok pasukan. Lah wedok. Ayo arti siapke. Heeh. Siaga kyo. Ri dudung. Hah? Apa kuwi? Mburi kudu padha. Rep ya duduk. Hah? Ngarep ya kudu padha kok ora Lah apa. kepiye kok kudu le madake pripun? Kok ton bergonjul rada mundur. Sing rumangsa ora padha rada mundur. Le madake pripun, Mbah? Lah niki Kepiye kan pripun? Kowe iki rada maju men padha ro kono lha kowe mundur. Nah, lho. pripun ta niki? Wis pas wis. Pun sami to? Iki ngarep padha ning mburine jonjang anggere ngene ya wis sakne kene. Kel wacudi. Hah? Napa niku? Sikil kiwa maju sithik. Nguntuti. Saru. Sing tengen nututi. Torem sih. Apa? Mata merem sisih. Contoni. Wis gak wis to komandan kok nyontoni. Torem be. Mata merem kabeh. Do merem. Oke, do merem ora adohan wis do merem ora sangan wis. Kesempatan. Oh. Trike jebul ngono kuwi to trike iki. Lah ya nek sing jenenge wangku ki anak pengusaha ki ya usaha. Oh, iya. Sebentar si Komo mau lewat. Matur nuwun, Mbah. Sehat-sehat nggih, Mbah. Sehat, Mbah. Sehat-sehat, Mbah. Siaga kyo. Sing ngerung. Hah? Sing kene urung. Ya urusane kono kok. Ya wis. Bang. Huyar. Nembang perahu layar. Sirolu.
matur Mbah nuwun. Sik nduk kowe keri sik, ya. Monggo naik sana kowe keri sik. Pripun apa? Wah, aku bareng juga perahu layar guyang ke bopong. Kabeh ya sip. Kompak mboten ta niki Mong? Wah, iki terangan iki mbiyen penyanyi dangdut aku kelingan. Kalingan to Bener sampean. ya. Lho goyang ning piyungan ki bokonge tekan Magelang lho sampe. Udah konten piungan tekan Magelang lho. Iki mau coba tak ini dentanget dentak ya wah Ngaten iki. heeh suarane ngalahke kendang Lha pripun suarane pripun? kenang yuk ayo kendangmu meneng to kowe nyuwun ayo Nduk Pripun? kowe goyang meneng kowe goyang oke goyang aku sing kendangi Musik. ora usah nganggo musik kowe iki obahku wis kemut musik ayo Wis marono goyang ono. Mekaten musik ya ngoten. tak mute entah dulu dentang kakok wis Lah pripun niku Mong? wis Kaya kodok Kok suarane? ora aku suarane beda kene dangdutan kok ono ubyuk-ubyuk ya matur ya Nduk guyon-guyon main gayeng ya Nduk ya Ya ampun munggo riyen. Nun Ampun munggo riyen. Ampun munggo riyen. ora entuk lungguh sik Sene sekno. oh sik Bokongmu ki lho. bokong Lah kok bokongku Alah, ketutupan. Lho kok muni mak mbruk. pripun? kowe tengah wah jan Kepiye Pak kok hahu. aku ki semrepet gendung wis iki anu we ngapa Mbak Cangik iki Ninggal katresnan. oh ninggal katrenan ora ninggal larisan lho Ditambahi napa mboten? Ditambahi. dikantani Ayo. Ah sinten? Ya ayo.
Nggih, sampun matur sembah nuwun. Niku wau wonten pamundutan Kadung Tresna saking Teguh TKI Gabon. Nggih, mengki dipun aturaken wonten Goro-goro. Oh nggih. Iki ndak wektune selak ngoyak-ngoyak. Nggih. Kula tak mandhap riyin mangke goro-goro minggah malih. Oh nggih, nggih, siap. Nggih. Mangke ampun malih nggih, kula goro-goro teh sing mriki nggih ora. Nggih. Goro-goro tak enteni kok ora dunggahke aku malah nglipus. Awake dhewe ngerti jalure rek ya kek. Nggih, monggo pun Nggih. lajengaken. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nok, piye, Mak? Iki wis wae leren seneng-seneng. Seneng-seneng ki ana watese. Ora apik nek karekean ora apik. Yo. Saiki kepiye? Loh, biasane neruske lakon. Neruske lakon. Heeh, ayo Mak tak derekke.